Nuwun sewu Mbah Tumi. Masran. Jenengan sehat nggih Mbah Tumi nggih? Alhamdulillah. Kali sinten Mbah niki teng ngriki? Kali sinten nggih kula piyambak. Oh, piyambak Mbah. Nggih, nggih. Muga-muga tetap sehat Mbah Tumi nggih. Ah, niki kan pemerintah menanggulangi COVID corona Mbah. Niki jenengan kula aturi masker nggih. Aku ini pergi gajah sekawanku. Nah, sekawan. Nah, dia kembah ke? Nah, dia kembah, dia kembah. Teruk nih umar atau tetap sehat, ke? Tinggi bah, dia kembah. Mungkin di foto-foto bah. Yus mau pinter bah. 73. Umurnya piro? 73. Umurnya. Oke. Lah itu mau surat umur. Walah, 73 nggih. Mbah Tumi pun 73 hebat. Sehat wis kalis ing sambe kala. Amin. Malah ayu ya nganti masker. Mbah. Di sini aja lho, Pak. Fotonya di sini aja. Mbah Tumi niki putu-putune ndongake jenengan mugi-mugi tansah sehat. Amin. Mugi-mugi mboten ora usah kena corona. Amin. Nggih. Nggih. Nah, niki putu-putune bagi badhe maringi sedekah, Mbah, kangge jenengan nggih. Matur nuwun nggih. Nggih. Ah, monggo, Mbah. Nggih. Mugi-mugi manfaati, Mbah, tansah sehat nggih. Amin, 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 amin. Nggih, ibadah sing mempeng. Nggih, sekedap sekedap. Di foto iki, Mbah. Ajeng mriki. Ajeng mriki, Mbah. Ajeng mriki, Mbah. Ajeng mriki. Cepeng, Mbah. Cepeng. Nah, pun. Pun. Entok enggak, Mbak Ika. Sampun. Sudah. Saking konsentrasi. Niki Pak Kepala KUA monggo. Niki tesih wonten bantuan monggo. Nggih. Mbah kangge jenengan, Mbah, nggih, muga-muga manfaati. Amin amin amin. Nggih. Niku arpa, Mbah, mangke disimpen lho. Aja ditinggal. Ditampani, Mbah. Cepeng lah. Ya niki jerone arto niki. Arto kata, jadi wonten gambare jerune arto. Mungkin jenengan buka. Jenengan ge sing sak sae-sae ini Mbah ge. Mugi manfaat, mugi-mugi barokah. Amin, amin. Jangan dumaaken mugi-mugi sedaya ingkang rawuh menika paringi sehat. Amin. Paringi panjang yuswa. Amin. Ambil urusane. Amin. Ambil rezekine. Amin, amin, amin. Mbah ge. Ambil urusane. Amin amin amin. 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 Selamat dunia akhirat. Amin amin amin. Yo nggih. Abi yo mongkono. Ponaan-ponaan wonten Mbak Tumi iki. Wal petakine Mbak. Abi yo mongkono. Ponaan-ponaan wonten Mbak Tumi iki. Wal petakine Mbak. Itu adalah salah satu orang yang hidupnya sangat minim karena sudah tidak ada penghasilan dan dia sudah umurnya sudah lanjut dan dirungi hidup sebatang kara, enggak ada yang tempat teduhnya agak minim semuanya.